Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya al mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. La hawla wa la quwwata illa billahil azim. Qala al-mu'allifu rahimahullah ta'ala wa nafa'na bihi wa bi umulihi wa nafa'na bihi wa bi umulihi wa daraini amin. La hadratir rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabil kiram wa ila hadratin ikhwani minal anbiya al-mursalin wa syuhada wa sholihin wa ulama al-rabbin khususan Sayyidina Abdul Qadir Jilani radhiyallahu an wa ila hadratin Mausani fi hadal kitab Imam An-Nawawi wa ila hadratin Bayan Masrihan Nur Bayan Yainab wa ila hadratin Mafatihiddin al-Islam fi qaryati Warukunu Tengah Sayyul lillahi lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in shiratal mustaqim shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Dumateng para sedherek sedaya, para alumni wonten pesantren Al-Hikmah, para alumni sedaya ingkang kula hormati, Bapak Ibu, anak-anak sekalian yang saya cintai, alhamdulillah kula panjenengan sedaya dalu menika saged hormat nggih punika Senin Legi nggih. Senin Legi niku pas sedone guru kita nggih punika Kiai Haji Masrihan Nur. Mugi-mugi sarana hadir kula panjenengan sedaya, sarana doa-doa kula panjenengan sedaya, kula yakin guru kita, muassis kita niki seneng ya, bingah keranten napa ingkang diperjuangaken wonten ing desa utawa ing Warugunung menika. Alhamdulillah niki wonten bibit-bibit ingkang kathah. TBK nggih berjalan nggih. Diniyah nggih senajan anu tetep berjalan nggih. Tibaan apa malih yasinan tahlilan niku sedaya rintisane tiyang sepuh-sepuh kula panjenengan sedaya nggih awit saderengipun Yai Masrihan menetap teng mriki nggih wonten Bapak Syahid niku nggih Bapak Syahid. Wonten Pak Khomaidi, Pak Khomadi niku Sien Kupang nggih, niku ngrintis teng mriki. Bahkan Kiai Masrihan niku mriki kawitan mriki niku tahun 1982. Tahun 1982 wekdal niku kula kelas 4 MI. Dadi
teng mriki wonten sing ngaji pertama. Sing ngaji pertama niku jenenge niku Pak Dawam wong Belik. Pak Suhadi wong Pasinanetan, Pak Mursidi wong Pasinanetan, nek bengi ngaji wong telu niku. Suwe-suwe ngaji enten malih enten Cak Mat Bilal, jajak kula. Cak Mat Bilal niku ngaji teng yai niku 5 tahun niku ngaji wong loro tok ijen. Dadi ngaji di depan ngene wong loro. Budale nek mari beduk mulai asar. Ngaji wong loro. Nah. Sampai kaya ngoten perjuangan yai ya. Nate tahun 82 niku kula pun ngaos teng mriki. Ngaos mari isya budale ket mari sadurunge magrib. Jamaah magrib teng mriki mantun ngoten nek ngaji nek ana wong tahlilan dijak tahlilan. Dadi ngaji niku mboten kok elok ngaji terus. Ana wong tahlilan, grutuk-grutuk kira tahlilan. Biyen teng mriki niku nek tahlilan sing isok tahlilan niku nduk bayang, nduk dukur. Ngeten nduk dukur, nduk bayang. Sing biasa-biasa nduk nisor. Niku sekitar tahun 82 ya. Kula dijak keliling-keliling nek tahlilan ana wong mati. Akhirnya dirubah tahlilan podo-podo nduk nisore gelar kloso. Ngoten biyen. Nek mulai jam 09.00 bengi ya. Nggih dereng ngaten listrik tahun sak monten nggih. Sing gelek tirem teng mriki jek langgar elek nika. Nggih. Tirem teng mriki. Ya. Dan pada waktu itu ngaji pun nggih banyak fitnah-fitnah teng mriki niki, mboten mulus kaya ngeten iki, enak kaya kula kali sampean ngeten niki. Itu tahun sak monten. Dadi wekdal niku yai tahun 82 niku mriki pas mantuk mriki niku pas tenggene griyane Pak Untung, Pak Petinggi biyen. Niku enten enten tandaan. Tandaan pistanan joget-joget karo mendem-mendem niku teng mriku. Biyen. Mantun ngoten sing ngeteraken niku namine Kiai Khotib saking Madura, niku wong alim alamah nggih. Tangget Pak niku enten napa? Sampeyan tingali piyambak, sampeyan cek semerap nggih. Cek mboten cari-cari. Ngaten. Barang ditingali teng mriku dadakno ana wong pewistanan mendem-mendem tewandaan teng mriku. Matur ngoten Kyai Khotib niku ngeten. Pak sampean ayo balik nang Madura, dijak balik nang Madura. Pumpung montore durung balik, saniki ayo balik nang Madura lan napa? Teng mriki suasanane kaya ngeten. Mboten Yai. Kula nek niat berjuang teng mriki balik nang Madura tambah kula dosa gedhe. Niku lho kekuatane guru kita niku ya. Teng Madura niku pun urip, jarine arek saiki ngarani urip songo.
Arek saiki nek ngarani urip songo. Wis enak urip nduk kono. Balik mrene mulai dari nol. Nggih. Dadi teng mriki. Ngoten. Mantun ngoten Yai Khotib niku sembahyang 2 rakaat tenggene langgar panggung elek. Waktu niku langgare dereng gedhong. Langgar panggung elek ngoten terus sujud sawe enten setengah jam oleh sujud. Matur ngoten pamit Pak, sampean pun kalah kali tiang-tiang niki ngoten. Wis pendungane mawon Yai ngoten. Yai Khotib mantuk. Lho, berkat nggih. Dungane Yai Khotib ndugi Madura niku wau kegigiane guru kita nggih punika Kiai Haji Masrihan. Alhamdulillah Warugunung nggih dibikak kali Allah Subhanahu wa taala. Masyarakat Warugunung sakniki nggih walaupun gak religi temenan sing kaya niku, tapi Warugunung gak kalah dengan masyarakat-masyarakat lain di Kupang. Nggih. Ngoten. Bahkan biyen niku nek ana tarian NU ngoten, tarian NU. Ana lele ditimak ngoten. Mboten wantun Kyai niku narik nanggone masyarakat mboten wantun. Oleh niku tarian kotaan ngoten niku sego bungkusan. Warugunung kula 50 mawon ngoten. Digdamelaken dhewe, mboten wantun nedhi tiyang. Lho kados ngoten. Niku kula wekdal niku tasik menangi sing kaya ngoten niku. Gandeng kalian niki wonten ing hadis Arba'in Nawawi al hadisus salis utawi hadis kang kaping 3 an Abdurrahman Abdullah bin Umar bin Khattab kaceritakake saking Abi Abdurrahman Abdullah bin Umar bin Khattab radhiyallahu anhu ma kala ngendika sapa Abdullah sami'tu krungu ingsun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ing Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu dawuh sapa Rasulullah bunia dijenengake utawa bunia dibangun al-islamu apa agama Islam ala khamsin ing atase 5 pirang-pirang perkara. Siji syahadati nekseni alla ilaha setuhune kelakuan ora ana pangeran illallah kejaba Allah. Wa anna Muhammadan setuhune Nabi Muhammad Rasulullah iku utusane Gusti Allah. Wa iqamis sholati lan nglakoni salat. Wa iqamis sholati lan nglakoni salat. Wa itaiz zakati lan maringake zakat. Wa hajjil baiti lan haji ana ing Baitullah. Wa saumi Ramadhana lan poso ing rinone wulan Ramadan rawahul Bukhari Muslim. Gandeng ingkang kula critakaken guru kita Kyai Haji Masrihan kala wau. Niki hadisipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Islam iku dijenengake utawa dibangun atas dasar 5 perkara.
Siji nek wong Islam syahadati alla ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah. Siji wong Islam iku kudu maca syahadat asyhadu alla ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah. Lah maca syahadat niku kula panjenengan sedaya niku teng ati kula panjenengan sedaya niku bersaksi syahadatan niku nyekseni wong niku nek nyakseni nek wis bersaksi niku kudune nang atine ya kuat nggih. Mergo enten perkara napa mawon niku sing didalaki niku saksine. Lah kula panjenengan sedaya ana ruwete nang ati iku gelem nyekseni alla ilaha illallah. Dadi nyekseni nek Gusti Allah iku pangeran. Lho kaya ngoten niku iso nyekseni nanging Gusti Allah niku pangeran. Niku nang ati niku kadang-kadang ya angel. Mergo nek muni asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah niku tok gampang. Tapi nyekseni nek Gusti Allah niku pangeran niku kadang-kadang yo angel. Ya. Wong dijak nyekseni nek Gusti Allah pangeran niku lho angel. Mergo napa? Mergo nang ati niku kula panjenengan sedaya niku wonten mulak-malike ati ya. Nek Gusti Allah pangeran ya apa rupane ya apa macam-macam. Padahal kula panjenengan sedaya nggih iso muni nek Gusti Allah pangeran kang hak niku nyekseni sing temenan nang ati sing mantep. Aja otoh kula panjenengan niku mikirno Gusti Allah niku dengan sifatnya sing ya napa mikirno sing digawe Gusti Allah mawon kula panjenengan sedaya niku cek durung tutuk. Cek durung tutuk. Oh Gusti Allah iku bawenter. Nah berarti Gusti Allah niku mukhallafatul lil hawa disi ngoten. Gusti Allah gak padha karo makhluk benter iku makhluk. Oh Gusti Allah iku dukur. Nah, mukhallafatul lil hawa disi. Padahal kula panjenengan sedaya napa sing kula panjenengan sedaya sawang sing disawang. Yeah. Sing sampean sawang tok niku mboten saged kula panjenengan sedaya niki ngaweruhi sing disawang niku wae. Satu contoh ya. Mergo kula semanjane niku iso nyifati tok. Koplo iki ireng iku mung jeneng. Nggih. Ireng iku mung jeneng. Sejupun kupluke karekno irenge ya gak iso. Nggih. Lah ngoten ya. Ireng niku mung jeneng. Oh lampu iku putih. Jubuken lampune karekno putih ya apa rupane putih iku? Ya gak iso. Nah, niki makhluk mawon sing kaya ngoten. Napa malih sing gawe.
Mula saking menika mantepe neng ati kula panjenengan sedaya, kula panjenengan sedaya niku mantep nek iso nyekseni nek Gusti Allah niku pangeran. Ya, nek Gusti Allah niku pangeran. Iso mantep nek Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku kula panjenengan sedaya nyekseni nek Gusti Allah niku utusane nek Kanjeng Nabi Muhammad niku utusane Gusti Allah. Sing nomor loro wa iqamis shalah. Ngedekno salat. Ngedekno salat niku gak padha karo nglakoni salat. Ya. Nek kula panjenengan sedaya nglakoni salat iku nglakoni. Nek ngedekno salat niku iso salat iku 5 waktu niku iso dilakoni. Lho tenggene salat niku kula panjenengan sedaya nek pas at-tahiyatul mubarakatus sholawatut thayyibatulillah. Assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alayna wa ala ibadillahi sholihin. Asyhadu an la ilaha illallah. Niku langsung drijine niku ngeten nggih. Nuding pas nduk ndukure dengkul. Nduk ndukure dengkul nek sampean muni asyhadu alla ilaha illallah niku langsung nuding tek muni ngeten. Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Nandakno kula panjenengan sedaya pancen Gusti Allah niku wahdaniyat ya. Gusti Allah niku siji. Dadi asyhadu alla ilaha illallah drijine sing tengah nuding. Nggih ya. Sampeyan nek sembahyang lak ngoten nggih ya. Nek wayahe asyhadu alla ilaha illallah niku langsung tek ngeten lho drijine. Niku nyekeli nduk dengkul mboten ngene pupu. Dadi tangan sampean niku nyekeli nduk dengkul nek ketika muni asyhadu alla ilaha illallah niku drijine nuding. Nudinge driji niku nandakno nek Gusti Allah niku siji. Nggih. Sing nomor 3 wa ita zakat maringake zakat. Maringake zakat. Sing wajib ngetokno zakat. Sing wajib ngetokno maringaken zakat niku wajib ngetokno zakat. Ana sing gak wajib enten. Nek setahun awake niki awak niku dizakati arane zakat fitrah. Niku zakate awak. Sing umum niku zakat fitrah. Pun zakat fitrah niku napa? Enten sing mboten wajib nggih enten. Ya. Kok ana wong gak duwe apa, gak duwe meneh sing dipangan. Niku mboten wajib ngetokno zakat fitrah. Wong meneh sing gak ana dipangan. Ya. Lah mulane nek acane gak ono ya gak atik utang nang gone toko.
wong ajane gak ono. Tapi ketika kok sampean niku wau ana wong ngekeki zakat nanggane sampean, ana panitia zakat ngekeki sampean, kok luweh dipangan dina riyaya oleh zakat niku wau. Berarti wajib polahe luweh dipangan dina riyaya. Nah, ngoten dong ya. Dadak kok keluargane 5 iso zakat iku mek siji, ya siji iku di niati wong 5. Niku zakate awak. Setahun pisan 2 kilo 6 on, nek sakniki dibulakno 3 kilo. Niku zakate awak. Wonten zakat tijarah, zakate wong dagangan. Zakate wong dagangan niku nek wis oleh sak nisab ngetokno zakat, diitung bondone. Ket kawit dadakno wis oleh setahun berarti oleh sak nisab. Dadakno dagangan niku tambah. Ketika zakate niku wau mun diitung kathah, nek diduwekno umpama dadi 100 juta, ya per sak jutae niku metu 20.000. Ngoten. 20.000. Zakat wong nandur, ya ana zakate wong nandur niku. Zakate wong nandur niku nek nandur pari wis njagakno banyu udan tok gak atik ndesel belas. Niku zakate 10%. Tapi nek banyune wau karo ndesel berarti mek 5%. Ngoten. Dadi niku perinciane zakat niku wonten kathah. Dadi padahal nek kula panjenengan sedaya umume ya ngetokno zakat iku ya zakat fitrah iku. Padahal kabeh niku enten zakate dhewe. Nek wis oleh sani nisab. Sing nomor 4 wa hajjil baiti. Sing nomor 4 haji nang Baitullah. Haji nang Baitullah niku kanggone wong sing wis iso, wong sing wis kuwasa, wong sing duwe dhuwit. Wong sing duwe dhuwit cukup digawe lunga haji, ya gak mek cukup tok digawe lunga haji nduk omah ditinggal ya tetep ana sing dipangan. Niku wis wajib. Ya. Wis wajib. Nek durung duwe ngoten berarti durung wajib. Niki nek kula nate mireng. Ya mireng keterangane fikih sing diterangno niku Gus Baha niku. Wong wajib lo haji niku nek atik wong iku wong duwe montor ya, umpama iso tuku Innova niku pun wajib lunga haji. Wajibe terus wong niki daftar haji, sampean daftar. Dene kok daftar haji niki wau sampai mati gurung iso berangkat, berarti kewajibane niki wau pun dipenuhi. Polahe wis duwe niat anjane tertunda kalian
Ya, aturan ngoten. Dadi ana wong kok iso duwe dhuwit sing cukup digawe lunga haji. Niku berarti kewajiban lunga haji niku pun ketatrapan wajib haji. Dadi nek gak duwe dhuwit ya gak wajib. Niku jenenge haji, lunga haji. Nek gak duwe dhuwit ya gak wajib, wong gak duwe dhuwit. Ya. Wah kula kepawingin lunga haji. Kula tak utang BRI ae. Lho mboten asal. Mboten wajib. Sampai utang BRI ge lunga haji, mboten kewajiban. Ya. Tapi nek duwe dhuwit sing cukup niku kewajiban. Ngoten nggih. Dadi duka nek biyen niku arane enten haji arisan barang kula ya gak ngerti hukume ya apa haji arisan. Mboten paham kula. Mboten saged. Nggih. Sing nomor 6 sing nomor 5 wasaumi Ramadan lan poso wulan Ramadan wong dadi Islam sing nomor 5 poso wulan Ramadan. Lah poso wulan Ramadan niku kabeh wong Islam ya berkewajiban poso. Apa oleh gak poso ya oleh nek gak kuat ya. Kula nyambut gawe kula sawara Cak. Mboten saged poso ya gak poso. Tapi sampean nek gak poso sampean kudu nyauri nek mari Ramadan. Ngoten. Dadi poso niku kewajiban kula panjenengan sedaya. Wajib poso bagi wong Islam sak wulan muput nduk gone wulan Ramadan. Dadi nek gak poso ya kudu nyauri. Gak poso aku gak poso 6 dina. Niku ya wajib nyauri. Mbok disauri marine poso Ramadan iku mang langsung utawa dicicil ya kenek. Ya. Ngoten iki sing berlaku ngoten iki tiyang estri ngoten iki ya. Mesti posone sak wulan iku mesti ana cawonge. Pancene wong estri niku enten kudrate sing aran haid utawa menstruasi ya. Ana sing sedina, ana sing 2 dina, 3 dina, ana sing seminggu. Niku gak poso ya gak apa-apa, ancene gak oleh waca nek wayahe ngoten. Tapi nek mari Ramadan kudu nyauri. Dumateng para bapak, dumateng para ibu, adik-adik, anak-anak kula sedaya ingkang kula hormati, niku wau keterangan saking hadis Arba'in Nawawi, hadis sing nomor 3. Islam niku dibangun 5 perkara, 1 kudu syahadat, 2 kudu salat, 3 kudu zakat, 4 poso, 5 haji. Mugi-mugi sarana pitulungipun Allah kula panjenengan sedaya dipun takdir dening Gusti Allah nggih saged nglampahi dadi wong Islam sing kamilah, Islam sing sempurna. Mugi-mugi akhiripun hayat kula panjenengan sedaya didasaraken tiyang ingkang husnul khotimah. Allahumma amin. Mekaten
ingkang saged kula aturaken mbok bilih wonten salahipun rembag atur kula nyuwun agungipun pangapunten ingkang sak kathah-kathahipun. Akhirul kalam, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.